campo samya medali Lertatin beleting goto muncaryo mangundoniti Iki aku lawan Siadi yo kakangku yo Anjejogo oning tepini ngawas Krendoyono yo ngancani yugaku anakku yo anakmu ini pun menika Satrio Parang Garuda Sombro Wisnu Broto yo Purwodikana pancen bener para nyata Dimas anak pola wong tuwa ora dak iki anak pola wong tuwa ora dak la yen wong tuwa pola anak tambah wong tuwa kejibah wong tuwa pola anak kejibah melu gayake kekarepane wong sepuh piye ngono lanjut lagi mestine wong gayu iku ora mung siji lan ijin wong mesti ana kang ngancani kang ngrandu lan ngarubiu wong gayu tetapo gedhe godane kakak hidup gede godane mula aku lawan Siadi jogo anjejogo jampani lan ngampi anakku sombo iki ana kang alang-alangi budi sebadani bangga rampung alon-alon Dimas alon-alon